Kisinan to akhire, kisinan. Abang nek kisinan ya modele ngene iki. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Oh iya kok bangga iki lho kok Cara kaya alhamdulillah wa syukurillah Mas Sigit. Nggih Cak Yuda. Dalu punika dalu ingkang kebak barokah. Leres. Barokah menika ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, tambahi kesainan. Leres. Awit napa wonten ing dalu punika saestu hebat luar biasa keluarga besar panjenenganipun almarhum Bapak Suyono ingkang asli saking Jepang bin Tokyo. Kuwi nek Jepang ki Tokyo. Nggih. Pak Suyono ki bin Tokyo. Lah nggih Tokyo kan saka Jawa, nek saka Jepang Tokyo. Tokyo. Wah, alhamdulillah wa syukurillah saged gayeng regeng Bapak Ibu kepareng pinarak lenggah tata lair menika hiburan. Nggih. Tontonan ning estunipun punika tarekotan utawi tirakatan. Umbul donga ngersa dalem Allah taala mugi-mugi panjenenganipun almarhum Bapak Suyono manjing wonten kasuwargan jati Allahumma Amin. wah diapura kabeh keluputane, ditampa kabeh ngamale, padang dalane iso jembar kubure, satemah para putra mantu lan wayah bisa mikul dhuwur mendem jero asmane Bapak Suyono. Hebat. Sampean percaya iso ndongake lancar mergo wawasane luas. Saestu. Lah sampean nggo kanca siji kuwi kok meneng. Lho, lah niki pesenane keluarga besar lho, Mas. Lah Mondol niku pripun to suasana saged aman, saged damai, saged terang boten jawah. Mergo nggih digawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Ha niki. cok bakal iki ndoke siji lho. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok to. Wong ki mbok dijumbuhke karo sasana lan swasana. Anggon-anggon ki sarwa besus, anggon-anggon ki sing becik, sing mbok derekne ki sapa? Dalang kondang saka Rembang Ki Sigit Ariyanto. Wis eruh. Lah wis seruh ngono lho, piyayine gagah nganggem napa kuwi blangkon cara Yogya, busana cara ngayogya, ketok merbawani. Semono uga aku raketang mung dagelan busana ya besus ya apik. Bareng kowe iki lho nuwun sewu nggih Mas. piye? Wong antarane ndas karo blangkon kok gak akur ki jane. Iki lho piye? Kok kocaki rumah aku? Wong sirah karo blangkon kok gak rukun blas ki lho, lehmu pesen ki lho neng ndi ngono kuwi. Iki mau kok omah ya pas. Lah kok iki klodho. Sakrene ket mau awan udan ae malah hawane adem, ndasku malah mungkret. Wong ndas kok iso mungkret iki lho. Sowan nggone keluarga besar Bapak almarhum Bapak Suyono. Pak Suyono. Awake dhewe wong saka Ngawi to, padha ngawinipun Mas. Nggih, leres. Kula Ngawi sisih wetan, Pak Suyono Ngawi sisih kilen. Nggih. Ya raketang sithik-sithik awakmu ki klungsu-klungsu melu udu. Apa nek bandare kon udu. Iki mono ora dadu tegese klungsu Lah, kon melu udu, raketang sithik kowe melu ndongake, melu omong. Lah melu ndonga. Kowe ditimbali rene kuwi kowe arep ngaturi apa karo Bu Sukatmi? Wong pangan dhewe ra enak kok diwehne wong kene. Ngene lho karepku ki kowe iki raketang dikaya ngapa ki tutur sembur. Kula apa ya nyembur. Keluargane Bu Suratmi iki lho ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Lah. Ngene kok ora njaluk ditapuk lambene iki lho. Lah iya. Isin Mas kula. Bandan wis ora pas blangkon kaya ngono wedake keputihen. Lho Ngenyek sampean niku. Kowe gede mesti njaluk wedake Yuda mesti. Yo sorry no. Lah piye? Wedak kowe wedak sponsor TV kok Mas. Oh, tenan. alah kowe kok kesombongan kelincipen lambemu kaya ngono kok wedak sponsor TV iki lho. Wedak sponsor TV, wedak pon wajah hitam menjadi putih. Lah kok ki gak putih? Iki ora pon, Apa? kliwon.
Wong wedak kok ngalih pasarane iki lho. Karepku ki kan awakmu ditimbali marak sowan. Busukatmi sekeluarga lan putra mantu putra payah kabeh Mas Habib sak kanca kabeh. Busukatmi sak keluarga. Ya. Ki awakmu ki ra ketang klungsu-klungsu melu udu arep ninggali apa kanggo busukatmi. Wong aku rene iki malah golek, ora ngewehi wong kene. Aku kok ngomong ngene aku golek. Keluargane busukatmi iki lho supaya maju dikapakne. Disurung. Ngene. Angel. Ya ora entuk nesu. Omongan karo cah iki. Angel kalau Ora jare Mas level. Sigit. Ora level kowe iki marai. Kok iso ora level? Lah nek aku karo Mas Sigit cara wawan pangandikan cara rembukan mesti Seimbang. nyambung. SDM-e padha. SDM padha, skillnya juga menguasai bareng kowe iki lho. Ya Allah Gusti, nuwun sewu nggih. Tak copote blangkone. Lah dalah. Ngene lho delok ento sirah kok modele ngene ngantek bibi lho ngrasani jare. Sirahe kok kaya lato-lato. Wah, ngenyek iki. Bu, leh menyepelekne kok kenemenen. Nuwun sewu nggih, Bu nggih. Sampeyan ampun ngoten. Masya Allah tanpa rupa niki kanca kula. Niki ngoten senes lato-lato. Ngiti ngoten bakso beranak iki lho ya. Wah, kowe iki barang yo ngawur. Lah apa ngono kuwi? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak, Mas. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilas. Senengane kok ngono. Wong kuwi ya Mas ya. Inauloha Ma'asobirin. wong sabar. Ditresnani Gusti Allah. Mulane tindak sapecak tembungmu saklimah jumangkaing suku ki sing sarwa ngati-ngati. Inauloha Ma'asobirin. nyontok keluarga besar Ibu Sukatmi. Piye? Nyewu panjenengane Rama Suyana ngenekke pagelaran wayang kulit iki betake apa? Kowe ora paham to? Urung paham. Iki ngono termasuk sedekah rasa. Lho, ora paham. Ora paham. Sedekah rasa ki tegese nyenengke wong akeh, menghibur semua penonton, kuwi termasuk sedekah. Kamangka wong sing sedekah kuwi jarine Ora lokak malah kebak, ora roboh, malah bakoh, ora rugi, malah bati. tuna satak. Bati sanak. Paham ya nek Paham no lele. Iya ya. Iya ya, ya Allah Gusti. Intine sing nyenengke wong akeh Nggih. kuwi bakal entuk pahala. Nah, sing gelem sedekah. Mulane wong sedekah kuwi ora roboh, Malah bakoh, ora lokak, malah kebak, ora rugi, malah bati. tuna satak. Bati sanak. Bu Sukatmi wis pirsa nek bondo ki mung titipan. Nyawa mung Gaduhan. gaduhan, pangkat ki mung sampiran. Mulon sing saka kuwi Mas Mondol, bondo sing titipan ki lho, ayo bareng-bareng disedekahke supaya oleh pahala saka pangeran. Kowe ngene iki ketok nek bengi iki kowe iki pekok. Pekok kowe nek ngono kuwi. Kok iso ngelokke iki lho tak tapuk lambemu lho kowe iki. Ngomong mau piye? Bondo ki titipane pangeran, titipane Gusti Allah. Mulane kudu diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa. Kuwi jenenge apik oleh pahala. Goblok iki goblok. Wong bondo ming titipan kok kowe iki dititipi bondo donya ki ora kon ngeweh-wehne wong akeh. Lho. Gusti Allah Nitipne bondo. bondo. He. Kuwi iki ora kon ngewehne wong akeh, kon ngopeni. Engko nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak wehne kowe mbok kek ndi?" Pun kula weh-wehne wong akeh. Hayo ijoli, arep mbok ijoli nganggo apa? Sik to iki kok ya Salah ki pahame sing kok salah. kaya aliran sesat to Iki iki. jane sing diulehne aliran sapa to iki jane. Ngene lho Mas, ya Allah Gusti, bondo titipan kudu Diopeni. ora oleh diweneh-wenehke. Ora diwewenehke. Sebab nek sawayah-wayah pangeran takok, Bondo jek enek nang kono kari ngwehne. lah iki lho Gusti Allah padakne karo maratuwane iki lho piye to iki jane. Saiki contone ngene Aduh ae. Gusti, heeh. Contone ngene ae. Contone piye? Awakmu nitip sepeda motor kok bakal mbok jimuk ora? Tak jupuk wong aku titip kok tembunge Nitip wae helm. titip. Nitip helm Titip helm tak jupuk meneh aku titip. padha karo kuwi. Bondo donya sing dititipne kuwi kok bakal ya dijimuk karo sing duwe Gusti Allah. Ngono lho. Celuk. Iki kleru kok malah ngoclok-ngocloke Sik, wong. Mas, aja mbok padakne antarane pangeran karo umate.
Gusti Allah ki Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Welas tur Maha Asih. Tur meneh Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ingah pucet tenan. Wis bocah yen ora berpendidikan. Aduh, ngene-ngene ya Mas ya, ngene-ngene tak genahne ben kowe paham. Kowe iki ngerti wong sedekah apa ora? ngerti. Wong sing sedekah kuwi mesti oleh rahmat titik wis. Ngono ae wis ben paham kowe. Wong sedekah oleh rahmat. Wis sedekah apa ora? Ora. Lah sing sedekah Bojoku. berarti sing oleh Rahmat rahmat bojomu ngono. Berarti kowe nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lho kok iso lho? Kok iso? Lah arep entukno rahmat. Aduh. Dol. Maksude judo ya ora rahmat wong ya ora. Maksude iki yen bojomu sing sedekah sing entuk nugraha iki bojomu. Lah malah dikroyak loro, rahmat karo nugraha. Oleh widodo. Lah malah telu rahmat ayu widodo. Maksudnya entuk wahyu saka Lah malah papat. Aduh gleput, bojoku gleput. Dikroyak papat. iki piye lagi wong iki? Ngene lho ngene. Luwung ngene ae. Sesuk bojomu ben ra oleh rahmat, gak oleh nugraha karo gak oleh wahyu. Lah piye? Bojomu paten ana kene lho. Lho. Sadis iki. Wong sadis sejak omongan ya ora nyambung kok. Kowe iki jane wong Jawa apa ora? Jawa. Wong Jawa ki unggah-ungguh sopan santun tata krama muna-muni ki sing sarwa ngati-ati. Nyonto panjenengane Bu Sukatmi iki lho. Iki kena patuladan utawa kena dicontoh kanggo anak putu. Pagelaran wayang kulit iki ngono ninggali anak putu tontonan sing apik padha karo nandur kabecikan, nandur keapian. Gitu Mas iki. Nggih. Ora paham tembunge wong tua-tua mbiyen Mas. Sapa Sapa sing sing nandur ki bakal ngunduh, sapa sing ngutang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Paham ora kowe? Wis mesti kuwi. Lho, wis mesti to. Sik balenono pisan ngas leh ngomong. Sing nandur bakal ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Ayo, ingah nah. Ganteng oleh pekok lho ya. Wong gundul iki jane. Wong utang bakal nyaur. Alah tanggoku kae utang kok malah minggat. Iya. Wong gawe mesti nganggo iki wis. Wong duduk kubur kae parep dinggoni dhewe. Wong duduk kubur kae ra mungkin dinggoni dhewe. Malah sing ranggae teko-teko kari gletak. Kaya gletake kaya wis patut. Oh, nyek. Gletak pantes. Gletak kok wis pantes ning rumahsaku. Ya ne ora ngono. Awake dhewe iki tata lair kan hiburan. Ning bakune kak ndedonga ngersane pangeran Gusti Kang Maha Kuwasa. Kula yakin Mas, kula percaya menawi dongane anak putu menika tembus tekan langit sapitu diijabahi kalih pangeran satemah panjenenganipun Bapak Suyanto menika Bapak Suyono. Suyono menika mancing wonten ing kasuwargan Jati. Wah, nek kaya Bapak Suyono ki ya sebutane minimal ya sedo lah. Sedo. Sebab siksane wis disuda. Oh. Nek kaya aku Mas Sigit kanca-kanca yoga sinden ki cukup mati. Apa kuwi? Nikmate wis diganti. Beda kalih mondol. blekok moncrot niki. Ra sampe moncrot. Lah nyapa? Ya mung cemet. Niki Kakang blekok cemet niki. Kok ya Nek niki ya ora seda ora mati. Lah napa? Khusus Mas Mondel menika bongko. Nggih. Kok bongko lho. Sebab somben dibong neng neraka. Ngono kowe. Karo awakmu barang. Kok iso? Takon nyusul tak Sherlock. Neraka kok diserlek mulane nuwun sewu piyayi Jawa menika piyayi hebat lho Mas. Hebat laras-laras. Piyayi Jawa piyayi hebat wong mati mawon dibungkus mori. Mori punika jarwa dosoke barang 5 aja nganti keri. Kudu nindakne 5 perkara 5 wektu minangka gamanmu minangka sangumu ngadep pangeran barang 5 aja nganti keri. Mergo kuwi jenenge mori. Mori nek wis mori dibungkus langsung dilebokne ning ndi Mas? Lebok ning gaden. Piye ta Dal? Mari dibungkus ya dilebokne kubur. Bane kubur nyapa dadak takon barang. Nek wis dilebokne kubur terus digawani bunder-bunder telu kae jenenge Onde. tak
mut dasmu lho kowe engko. Bunder-bunder telu kae ngono jenenge gelu. Lah iya wis eruh tak takon. Gelu kuwi jarwa dosoke tugel ngamale kejaba mung telu. Sedekah jariyah ngilmu sing manfaat lan dongane anak sing saleh. Gelu tugel ngamale kejaba mung telu. Bar gelu ditata langsung diuruk nganggo apa ndol? Damen. Bocah kok iso ora mudeng blas iki Ora mudeng wong mati. Nganggo lemah. Ora tau nglayan, diuruk nganggo lemah, nganggo tanah utawa bumi sebab menungso kuwi asale saka bumi, balik neng bumi. Bar ngono langsung disiram, gawe apa? Banyu aki. Nek ra ngono ya arak lah. Ngrujuk dasmu. Tak sampluk ndasmu lho kuwi. Disiram kembang. Kembang apa? Kembang api. Lah. Ya sak mercone pisan terus sumetne ning dasmu. Ya ora entuk nesu. Kembang mawar kantil lan kenanga mlati mawar linawaring tembung manis lumantar kedaling lati dadya kumantil jroning nala. Bar disiram kembang terus diwacakne. Wacakne apa, Ndol? Wacane koran karo wacana WA. Wacakne apa kuwi nek awakmu wong Islam ya wacakno Yasin, wacakno Fatihah lan sak piturute. Oh, wacane Quran to. Wong nek ora paham ya ngono kuwi kok iso. Wah, aku karo wong mati wedi kok. Lho, kok iso wedi? Wedi nek ben maratuwa kula mati tak tinggal poli. Kuwi ora medhi kuwi jenenge iki mantu koclok ya ngono kuwi. Awake dhewe iki sowan luar biasa lho Mas Sigit. Nggih. Desa sing paling budaya menika mboten senes kejaba mung daerah mriki menika enten desa sing paling budaya. Kok iso budaya? Masyarakate kabeh pinter nembang. Napa? Sebab desane gendingan. Iso gending. Layak yoga-yoga usure wis minder kabeh. Pinter daerah Ngawi niku enek desa sing sehat ora tau lara. Apa kuwi? Jaga raga. Ragane dijaga terus. Ora mungkin. Iya. Enek melih desa sing paling adem kaya ning luar negeri. Apa? Sydney. Sine. Oh iya Sydney. Enek. Apa? Desa sing ra iso rata blas. Desa ora rata. Ora rata. Endi wi? Geneng. Geneng ora rata. Oh iya. Enek desa sing ora utuh. Apa? Paron. Oh iya diparo. Enek sing desa sing paling akeh dhewe. Apa enek desa kok paling akeh? Enek Desa apa? 7. Oh iya. Kero. Oke. Iya. Apa neh ya? Enek sing kali gak metu iwake, malah metu buah. Kali apa? Kali nanas. Kali nanas. Ya apa we? Gak duwe. Oh wis entek to wis. Tak. Wah kok jujur. Tak sik kon kuwi ae. Mulane awake dhewe ya Mas Mondol, gliak-gliak penting kecandak, gremet-gremet watone. Slamet. Awake dhewe ra ketang klungsu-klungsu melu udu sowan ngabiyantara nang daleme Ibu Sukatmi nderek karo kanca-kanca cakraning rat komplit nggawa pesinden sing sakmono akeh. Ya apa ora? Bayu ya wong kabeh. Lho. Rumangsamu iki ngono ki apa ki mantasane para waranggana, mantasane para widodari iki termasuk bedaya Sarimpi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Bayu, Piye ta kowe kuwi mbok padakne. Umpama diwenangake milih Mas Sigit nyuwun palilah panjenengan boleh dipun keparengaken milih sinden sing semene kae iki sing paling mbok suka dan kamu cinta yang mana Mas Mondol? ya mulai survei lah. Survei ngono ya ana anggarane, Ndol. Oh, enten. Survei. Mau butuh bensin kok. Tara nek. Nah, iki lho. Iki lho. Iki lho sing pinggir dhewe iki lho. Ah, wis kotot. Oh, Mbak Eka uget-uget. Mbak Eka getu-getu. Uget-uget. Uget-uget. Ya diaturi jumeneng to sapet jagong awake dhewe. Sepote Matraman, Mas. Walah kok matraman iki sing piye? Tuduk tuli gendak. Oh alah. Kok ya mudeng lho kowe. Kok matraman, metaraman. Oh, metaraman. Sing tuduk Tuli gendak. Ya ditotokin, Ndol. tutukin Tuduk
Turuk, oh enak anu kentangane atenan ta. Sik. Tok-tok ben kaya toprak tenan. Ya hati-hati lho iki, pengendang hebat iki cedhake iki omahe Mas Rabi iki, omahe Mas Rabi iki. Bari. Bari. Lagi Mas Bari niku sakniki kan pun Rabi duangu to niku. Nggih. Duwe anak telu nek ora salah. Jare balung rondo ning kalapa maneman. Lah kowe iki sok obong ora iso nyuwuke. Ora iso nyuwuke. ngendhek lho, kowe iki sing ora iso ngendhek iki kowe. Ngene lho tak wenehi contoh. Apa enek wong yoga kok hup padakne kernet bis ae. Ngene lho contoh ya Mas Mondel, digatekke ta ki mik. Enak ya. Ya. Ora. Enak. Ono ya ora iso lho. Matane mbok bleke kentongan. Lah tak tampan randang mbok saut to. Ah, aja nyekel mik bareng. Sari. Mas Bari. Suwunane Pak Sigit mik arep diduduk. Ngawur. Lho malah dikempit. Iso apa ora, Ndol? Lho, Ijek. Wong kuwi kok ora iso nyuwuke kok kendange Ora iso nyuwuk kok kendang arep bodol iki lho. Wong kok iso piye? piye? Kowe iki jane yoga ngendi? Wong mandek kok ora iso. Cakraningrat lho, terukur dan terkondisikan lho. Iki ngono tolok ukur titisane condong raos kok mbok
Paido kowe. Lah ora iso mandek lho. Sing kleru ki kowe. Kleru kowe. Ayo balekne kendange. Cengengesan. Balekke. Kendang kowe nyambut gawe apa usunge. Iki wasar tak dol. Balekne. Syukur. Cah ora duwe tata. Tontonan barang dianggap. Posisine sing dhisik. Ora kono kuwi bagian endi? kleru. Iki ngene Jaipong. Oh. Wah, yo. Kuwi. Ah, Ketoke kok pantes dadi kuli. Pantes ya dadi peniti pantes ya. Heeh. Wis meniteni cakran ning Rat Endol lho. Iki lho urung iki lho. Arep tak tawakno wong ngene kok. Sing butuh kendang, monggo 1500 mawon telu. Ngawur kendang ngukir. Oh. Wah, Pinter. Monggo Mas Bari. Ora apa-apa. kuwalik. Lah. Ndasmu lho sing kuwalik. Nang, ora sopan blas. Wah. Oh. Yo. Kuwi. Sitok kae. Kurang siji. Kae. Kalau. Wah ning kono tak goleki. Wah. Nah, kuwi. Terus yang cilik kuwi. Kuwalik. Cilik. Nah, lagi cek sitok ki. Ayo, balik gon-gone. Ki Mbak Eka bintang tamu. Wah, wong to ki mau. Tak kira kendang bem. Ngene kok kendang bem lemu nyepelekne aja. Sing nyeluk aku mulak ya rupamu to. Syukur. Mosok aku nyeluk. Lah kowe mau apa nyeluk apa? Sing iki aku pinggir dhewe kok terus wae mau padakno jare kendang penuntung sing kendang rumangsamu apa kowe gedhe-gedhe dhuwur dhewe lanang-lanang dhewe kowe. syukur. Lungguh ning kono tak kira ya gedhe dhuwur. Lah terus Lah bae sak metere kotor. Wo nyepelekne iki Ngeceng, nyepelekke karo wong wedok. Kowe iki nek wong wedok ora bakal lahir ning kene. Contone Bu Sukatmi kuwi piyai putri lho. Sing iso momong karo putra-putrane, rumangsamu apa kowe arek wani karo wong wedok kowe? Nyapa lah. Apa arek wani kowe karo aku wani? Tak Tak dhewe bahas. pengen wani kowe. Wong lanang e. Lho, mondol karo wong Balas. wedok kok ngono lho. Kok KDRT wong wedok lho, lho, Kak. KDRT lho kowe iki ngono. Wong wedok lo nglamak ngene iki ku barang. Lho, saiki nek wong lanang kok ora gelem dingenekke aja sembarangan karo wong wedok kowe. Arek wani karo wong wedok, Lho, aja kundak, sembarangan Endol. karo ibu kowe. Tak bales lho. Arek bales wani. Bal nyapa ra wani. Bales. Ora kira ora Wong wani wedok kok. lho, ndol wong wedok. Ra urusan wong wedok wong nglamak wong lanang. KDRT kowe jenenge kok ngono. Arek karo wong wedok kok wani. Nang, wani kok kowe karo wong wedok. Tak bales lho. Wani para kowe. Tak bales wani. Wani bales. Wani nyapa ra wani. Bales oh. Tenan. Yo, Di persani wong akeh ra izin. yo, Ndang, bales oh. Oh, titenono. Hei. Apakmu kapan? Mas. Nggone kono lho nyapa kok mbok. Nyapa nggonku sing mbok enak-enak. Ngene kene. Iya. Ora wani aku. Lah nyapa? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Mangsamu kok suyah-suyah karo wong wedok. Wong ki kudu njaga kerukunan kanggo patuladan anak putu nyontok kaya Ibu Sukatmi. Antarane kowe karo Mbak Eka ya sing akur, sing rukun. Lho. Kowe iki wis ngunggahke, wis jumenengke Mbak Eka kok terus mbok sia-siai karepmu piye? Oh, ora oleh disia-sia ya. Ora oleh Ora, Tok. Ya disia-sia. wis. Sepiro gedene nggonku, muga-muga gedene. Sepiro gedene luput kaluputan. Sepiro gedene kaluputan. Ngene lho tak warai Mas, sepiro gedene kaluputanku, aku nyuwun pangapura. Iya ora dadi ngopo. Oh, tak idoni ndasmu kowe engko. Kowe iki tak contoni. Ngono lho, kowe iki tak contoni. Rene lho. Anu katen bat.
Katembat sakmene kupinge sak pira? Aku nek Ngene kok katembat. Iki apa Mas aku mau mampir Indomaret enek ngene iki lho Mas. Rexona apa-apa ketika. Roll on. Oh, kowe ya ora ngerti fungsine ndas gundul iki ora ngerti. Apa, Lah fungsine ndas apa? gundul apa? Masa Enek ndas kelebihan gundul kok apa? enek fungsine kok. Enak fungsine. Apa fungsine ndas gundul? Nek ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur. Ya Pak nih. Diusep-usep nih. Modele saru ki saru, aja dieloke, aja dieloke. Alah to. Usum. Iki lho, Njaluk ngapura sing apik, sing apik. Heh? Sungkem. Sungkem. Aduh, sungkem. diagem to, langkone diagem. Wah, men ketok le sopan. Priben nek ngeten lah kalau ben ora klodho niki lho. Nah nganggo ngene nabi. Ono blangkon ono dicengkal lho. Lah agar dienggo ngene obah ayo nek ngono kan siset. Bakoh, rasane bakoh iki. Malah kaya Puntadewa lho kowe. Yayi Werkudara. Iso ndase dipantek lho. Nggih, Mbak Eka uget-uget sugeng dalu. India wilujeng dalu biyung. Lantaran Mas Kabib ingkang lenggah wonten Bekasi, kerjane wonten Bekasi menika. Menika Inggih. putra mantu menika. Nggih. Menika ingkang ngregengaken dalu menika wayangan. Matur nuwun menika bintang tamune Mbak Eka kali Cak Yuda. Ndongake napa dhateng swargi Bapa Suyono ingkang menika dipun pengeti 1000 dintenipun Mbak Eka. Inggih Pak Igit namung saged nderek ndedonga. Nggih. Swargi Bapa Suyono mangya kasuwargan jati. Amin. Amin. Putra wayahipun ingkang dipun tilaraken saged nerusaken perjuanganipun Bapa Suyono. Amin. Mugi Ibu Sukatmi ugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat selalu kuwata momong putra wayah temeka puputing yuswa. Amin ya rabbal Amin, ya rabbal alamin. Lho, ngene iki lho nek bocah berpendidikan ngomongnya penak Berpendidikan wawasane jelas, sopan, Ora kaya santun. mondol. Mondol apa kuwi? Nyapu aku. Lah kowe mau kowe ditembali rene ndongake apa? Kon ngaturi apa? Aku ora rene golek-golek ora kon ngaturi. Dongakno lambe iki dienggo omong sing apik ora kok enek sinden Nah. terus dicela kaya ngono kuwi paling ora Kowe iki ndongake. paham ora? Fungsine lambe iki ngomong. Ngomong ora nek dijak omong guyu ae kuwi ya, guyu terus. Yo enek lambe sing ora kena nggo ngomong. Apa? Lambe sumur. Kayak lambene yo ora kena nggo ngomong. Dijak iso. Lah sumur kae mergo gak iso omong, mergo gak duwe untu. Coba anggere nek untune mesti iso ngomong. Graji kae awet kok pucuk teko bongkot kok ya untu tok. Kok ya ora omong, meneng ae. Oh iya. iya. Piye ta bocah iki ya Allah. Mergo graji gak enek kupinge, anggere enek kupinge mesti iso semaur mergo krungu. Panci, wajan kae ya nek kupinge ya loro. Kae diceluk kok ya ora nyauri nggo meneng ae. Kae ya ndek kuping loro kae. Kae mergo ora duwe mripat, Randi mata, ora duwe mata. anggere nek matane mesti iso nyawang. Ngono. Enek motong sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Kae enek matane ora kena nggo nyawang. Ayo. Kroyon wong loro. Yo nantang malan. Nantang. Nantang. Lah sebabe udun kae ngono gak duwe sikil, anggere duwe sikil mesti iso mlaku. Angger duwe sikil Iso mlaku. sing dilenggahi para tamu kae apa? Kursi. Kursi. Enek sikile pira kae? Papat. Dilungguhi ora ngalih kok ora ngenggon ae. Kae ya duwe sikil kok ora iso mlaku. Piye to, Dol? Dol. Kowe iki kursi kowe kudu ngerti, mulane kursi ora iso mlaku mergo kae benda mati. Ngewangi. Dalan. Aku iki benerke kowe ora perkara kemangi. Ah, tutokno, bacotno ayo. Kursi kae ora iso mlaku mergo benda mati. Nah. Apapun semuanya yang benda mati ora iso mlayu. Dadi opo ae benda mati? Ora iso mlayu. Sampean ngerti sepeda motor? Ngerti? Ngerti mobil? Ngerti? Benda mati napa benda hidup? Mati. Kayak malu kalau banter mlayune. Kae mergo duwe mesin blok goblok. Sepeda motor mobil banter playune mergo duwe mesin. Anggere nek mesine mesti iso mlaku. Angger enek mesine Iso mlaku. ora mesti. Lah kok iso? Bojoku ndek iki tak pancal. Mesin motor enak mesine kok Oh. iso mlaku cah goblok. Ya Jahit. Allah, ya Allah cah goblok. Ya Allah. Ding tong tak dong ne to dang to ding tong tak dong ne to dang to ding tak dong ne to dang to ding ndang gitu kek saking Ngene iki lho. apale. Piye? Kok iso ngene iki mung piye? Ya mbah kowe piye antarane cangkem karo apa? Antarane cangkem karo ati kok gak sinkron. Blas. Ngerti sinkron, Mas. Nek
ndek cangkem ki sing padha karo kancane lho. Kowe iki nek wayahe sedih ya sedih, ora Kok kok mesti. malah guyu terus ngene iki lho kowe iki. Sing guyu lho Lah kowe sapa? iki lho kok mesti guyu nek dikandani ngece guyu kuwi jenenge ngece kowe. Sing guyu sapa? Lah kowe iki lho guyu malah nek Mbak, dikandani. nuwun sewu ya, Mbak iki ngono orang guyu. Cangkeme mrongos. Ngawur kowe kenyek kowe. Lho kok ngenyek. Ngarani aku merongos. Lah ngono kok gak mrongos. Iki ora merongos. Apa? Lah apa? Raiku sing kemunduran. Oh lah. Jenenge mrongos. Ayo dirayu coba. Cara ketoprak kan ya kena. Kene iki daerah gendingan lho. Akeh para pakar-pakar seni, pakar-pakar Gandrung karo minangkani pamundhutane saka Mas Kabib, putra Apa? mantu. Menika podang kuning dibabani Asmarandono gandrung. Lah, nuansa katresnan, nuansa percintaan. Nuansa percintaan. Aku Iya. dirayu iki. Iya. Anak-anak apa? Lah ya paling ya anak-anak munjuk. Ora mungkin dadi anak. Lah kok iso? Ya mergo ditutul-tutul nitok. Kowe iki paling ora ki ngrayu karo aku Ya. iso apa ora? Lewat Iso. tetembangan. Sing penting nuansane percintaan to. Iya, percintaan. Rukun Islam. Lagune percintaan. Wong gandrung kok rukun Islam. Bawane podang kuning ndol. Rukun Islam ki religi, pepeling. Mas yo lagi bercinta, lagi kasmaran. Kudu eling 5 wektu. Enek napa muatan moralnya, enek pesan moral. Nadian sing bener iki lho Asmarandono Nadian wujud. Lha blangkone. Arek marai sampean. Ora marai ngelingke. Kaya Bawane podang. pinter-pinter dhewe marai. Aku iki wis hafal. Nggih nggih Mas. Dalang sombong. Pak Sigit iki paling ora pendidikane S2 lho. S2 ya, Mas. Sarjana magister lho. Lah kowe kok iso malah sombong Kelas sombong. kowe lho kelas Pancen- 2 SD ditokne gurune kok ngelokne Mas Sigit ki lho. Lah aku lho marai S4 lho pilek langsung. Iki apa enek S4, S2, S3, profesor, doktor, profesor, kok iso S4? Aku dhewe tuku papat. Lho, apa? Sekolah kuwi lho kok iso S4. Tak kira tunggale S lilin barang ngono kuwi. Tak kira S batu kuwi. Oh. Ayo digandrung, Gandrung. Sing mesra, Blangkone, sing mesra. Sing apik to. Wah. Oh, ngeten kan ketok sae nggih. Wah, kuwi apik lho kuwi. Nggih, niki nek usaha mudan-mudanan aman lho, Mas. Aman. Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Lah niki lho. Ha. Ya lagi roh bengi iki nek rayo enek empere. Tapi apik lho Mas, pasturyanmu tak sawang koyo koyo boyo. Boyo nyaplok ndasmu. Ya ora kena nyaplok katerus. Ya ana lakone iki ibarate umpamane Sri Uning karo Wiratmaya ki ning Taman Sari, aku dadi mban. Nggih. Kowe iki ning anu Ngudarasa Kula Taman dadi Sari. Kuwi Sri Uning. Sri Uning. Kula mban terus kowe engko Wiratmaya. Aku Wiratmaya. Heeh. Apal to tek-tekane kae? Apal. Paketane. Paketane angger pokoke ora ana wong paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Nanging apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya terus langsung kowe no. Bisa ya iki ngono kae. Ya ta? Kodene dialoge kowe arep mlebu ngenteni Sri Uning muni, "Apa ya bisa ya aku sesandingan lawan Mas Wiratmaya?" Aku dadi mban. Sik to, sutradarane siji apa loro? Lho Pak Sigit ki ngelingne. Eling-eling ngono lho no. Oh, kowe lali. Lali. Pak Sigit ki Oh, iya. produsere sono produser. Kayak mesin jahit kok bojo arep dipancal. Lalen dielinge nesu. Ayo. Lali kok. Iki Wiratmaya. Wiratmaya. Sopo sik ya, kowe ya. Ya sapa lho? Wiratmaya ki lho. Mosok ro diceluk iya. Ya Kak Wiratmaya. Lah ngono. Ayo Rat, asam urat, ayo. Ayo mo. Gusti Putri panjenengan kok saja mboten rena ing penggalih menapa wonten ingkang dipun penggalih mbok matur walaka kemawon kalian kula ta Gusti Putri. Mbok menawi kula saged ngudari rerunah. Ade cangkem kok diobok-obok. Ngomong ae dadi mbak. Aku dadi mbak Ya, iki iya. aku kudu luwes gitu Pak Iya, iki. Lan. Ngomong karo aku ngono iya. Aku ngono mban sejatine. Bisa ya iki. Urung. Alah. Uwap lah. Ih, pablos. Urung wayahe. Sok kapan? Ngenteni kene sik lho, ngenteni sik. Ben nyambung, ben konek. Jane masyarakat nomor piro to yo yo. Wiratmaya nek gula yo ngono ku lho Mas. Bocah kok iso. Menapa wonten ingkang dipun penggalih mbok matur walaka kemawon kalian Kang Abdi to
Gusti Putri. Iya Biyong Mban, sejatine mono aku kapan karo Kakang Mas Wiratmaya. Nanging aku apa ya bisa ya sesandingan kelawan Kakang Wiratmaya. Wir, woi. Woi, Wiratmaya, apa ya bisa ya? apa ya bisa ya Biyong Mban ya aku sesandingan. Woi. Apa ya bisa? Wir. Wayahmu ki lho. Wayahmu metu ki lho. Ki lho. Bisu Yayi. Bisa kok bisu. Bisu ya. Bisa ya kendal tumdak dak dak ngono. Ayo. Bisa Yayi. Cuk. Ini apa iki? Kok enek kaya ngene iki bangsane apa to Gusti Putri? Ini apa? Aku lak wedi. Cedak-cedak lho Gusti Putri. Ini apa? Kowe kuwi lho. Kowe kuwi lho kok malah. Sing mari medeni kowe kuwi. Kowe iki lho medeni. Kowe aja Masa wedi. relak medeni. Oh ya enak. Aja wedi. Iki sejatine ngono. Kowe sapa? Lho, Kowe sapa kowe? Pangkling karo aku. Lho, iya kowe sapa? Aku kangen karo bojoku. Ditepungke wae. Yen jenengku Bagong Darmono. Kowe iki. Kowe dadi apa kowe? hubungane apa? Aturke Mas Bagong. Hubungane apa ini? Ngece kowe. Hei, Lah sapa senengku? Senengku mas apa? Raden Wiratmaya. Bisa ora? Aku. Raden Wiratmaya. Raden Wiratmaya. kowe Raden Wiratmaya, kowe bojoku. Aku bojomu. Walah mbuh kok bojoku ra sawetara ora pethuk kok tambah bagus panjenengan Tenan? Kakang Mas. Iya. Aku bojomu. Iya. Berarti meteng iso no? Alah. Yo ora. Aja Ya digandrung. Iki Kakang Wiratmaya. Panjenengan napa pun tresna saestu to Gusti Putri kalian Raden Wiratmaya. Iya mban aku tresno banget karo Kakang Wiratmaya. Ora ana priya liya seneng atiku kejaba ya mung Wiratmaya moncrot iki Kakang. Biung. Moncrot nah. Ya cemet. Ya ini moncrot pindu. Digandrung dah. Yen kowe Dah. tresno karo aku apa sing dadi buktine? Yai Sri Uning. Iya. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sing Arep mendem sapa? Taman Keputren. Taman Keputren. ana ing Taman Kaputren kene siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yai. Alah, guyune iki lho kok ngono. Bambangan halus ki guyune sithik ae. Bambangan alus sing guyune siramu bakal tak mulyake ya, Yik. Ngono lho. Ping 3 ae. Ping 3. Sing ngono. berwibawa ngono lho. Siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yai. Ora usah ditungi kok. Bengi iki siramu tak sawang katon ayu banget. Rasah diitung. Apa kowe gelem tak jak? Alah. Gandrung. Digandrung sing apik. Nadyan wujute mung peksi. Kakang Mas, pancen swanten panjenengan kok ya sae to ya. Wis dasar piyayine bagus. Alah. Swantene ya sae. Kok ya bagus eram to ya bojo. Alah. Dasare lencir kuning manis banget. Aduh kok manis. Ora. Ora dingenekne kok. Gak mau ngene to? Ora. Ngenekne to. Pancen panjenengan Kakang Mas Wiratmaya sing paling tak tresnani. Ibarate donya ora ana priya liya. Tresnaku mung kanggo sliramu, tai kucing rasa coklat ibarat. Apa kuwi? Senadyan to rupane kaya kucing, aku tetep cinta dan melekat ngono lho Kakang Mas. Tak cakar dasmu. Romantisnya gini Kucing ki lucu, imut ngono lho lucu. Wong iki padakne kucing. ya minimal eka gendermu ya duh wong kakus ning atiku Jumbleng. wong bagus Lho kakos kan singkatan, Kakang Mas sing paling bagus. Oh, Kaya ngono. kakus lho. ayo Jral Iya. Lanjut. Manong. Marahi nah.
Dalang kok diseneni. Agawe tali ning bronto. Alah kok iso julat-juli iki lho. Lining bro. Lining bro. Marai. Ora. Kuanen Mas. Ora. Iki duijo lho Mas. Agawe tali ning bronto. Apa bener ngendikamu kaya ngono Kakang Mas? Senajan to ana ing dada ki ora ana tulisane. Iya. Aku Ning yen mbok belek isine mung fotomu. Enek tembung dibelek iki. Ning dodo iki enek fotoku. Enek fotomu. Pancen deh pengusaha fotokopi deh. Iya. Ora aku ndek mangan fotone iki. Lha iki rayap kok piye? Kene Kakang Mas, aku ya pengen nganti panjenengan. Kakang Mas Wiratmoyo Yuh, kaya nuntun wong picek ngono kan lho. Piye to Mas iki mlaku Modele iso aku. kaya arep budal ning prapatan tuntun-tuntunan sing mesra. Nek digandeng ki ya sing apik, paling ora loroman ki lho. Nah. Sik to matane ning di matane. Kok malah hubung-hubungan. Malah kaya tawon brondoli. Sing nyuwara getimbake kau Genti bae ka. Ayo Yayi. Nggih menika pasangan gilingan tebu. Dadi Ayo Yayi ganti sliramu Yayi. Halo. alus manis nengsa. Dodo buka, bokong rada ngedet, mlaku Mas mandel alon-alon. Tek. Ma kaya tengkorak. Make jengkengno aku dipangku. Kok kaya mangkono Yayi. Kaya mangkono. Kok dadak disilake barang? Ya jarike di Kulino mangku ya ndel ya. kulino mangku kok. Mangku sapa? Mangku purel. Yalah. Mangku garwa. Kuat tenan mangku aku. Aku ki wong lanang lho. Kudu Kok mbok nyek dikira ora kuat. Aku wong lanang. Larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Oh, kaya mengkono Kakak. Iya ya. Lho. Iya Yayi kok ya. Iya ngono lho. Iya Yai, ngono kok. Iya Yayi, iya ya. Kok buktekno apangku nenaku. Basa ngawi iya yae. Basa wenggan. Aduh dong. Apa Kakang Mas? Sik nuwun sewu kok sajake rada bebayani ta. Nuwun sewu nggih. Pesane kula. Apa itu? Bahaya Kowe ngapa? Kok mak sedut ngono ki? Aku lungguhana kene kok. Ora ana apa-apane lho. Aduh. Kowe nggawa apa kowe? Mosok ta? Ya toh, ya toh. Iya. Ora ana apa-apa kok iso. Ya ora iso kowe priade wis. Coba takoni sapa. Ana apa-apane kok. Kaya dikapakno ae. Mas wenggan kula lana. Kaya ngomong anake tempat nodong-nodong. Oh kok iso. Piye rasane, Dol? Rasane piye, Dal? Piye? Sik ta. Lah piye? Alah. Wong nek wis Wong edan. kandhani. Ngono kok jare larang brambang timbang lombok. Kowe mula to mula. Nek Piye? dipangkuwi lungguhe sing anteng. Lah sing anteng kowe iki nek bengkel ning omah dongkrakmu aja mbok go ning panggung. Kok iso? Lah ku mau apa? Lah kowe dipangku lungguhmu ngene. Akhirnya aku kan yo keri. Tapi seneng kok ora? Tapi kan seneng. Alah seneng paling ditol tak done Tang tadi, tak done tak tadi tak done tak tadi entang gintung. Bagus kok kaya ngono mau mangko aku seneng banget ora. Seneng. Aku kaya ngono seneng. Seneng. Dinten tak deni tak dinten tak deni tak tadi tak gintung. Seneng tenan, mangku kaya mangae. Seneng tenan. Seneng. Alah di. Sapa sing nabuhi? Sapa? Sing nabuhi sapa? Sing nabuhi sapa? Kamu tabuhi to? Kisinan. Alah. Kisinan. Aku kisinan pindho. Terus ke Mbak Ika. Golek isi podang pitung
Iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi unggahan mendur do tamba tampani kendang tak tung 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 terus kowe dadi perang kowe dadi apa kae biasane Cikal. cakil cakil bisa tak kowe kae ya iya Mlebu sampak songo. ndang ya Nyanding bisa dadi tamba Keduren. tamba tamba iki sing salah kanca-kanca minder paling Kanca-kanca. minder nintingi Kanca-kanca nintingi salah. bija minder tamba Cakil. damel cangkemipun cakil nggih dadi cakil kudu apik lho cakile alah keserimpet kabel weh capek iya adalah Tulung de. Sae Kaya Sriwedari ning kabar. Lho, cangkeme mbok pangan. Iku cangkem lho. apa bang Cangkem. Kaine to gini. Cangkem kok kuwi. Cakil iki nganggo untu. Untu. ganti iki masa kita nguntuh Untu. aduh kasung kolu untu kok kalu ya Iki. Dipe nganggo jadah terus mok lek. Oh, alah. Malah sedo engko. Nggih, ampun. Sedo gara-gara jadah. Wis aja semlaku nek wis semaput engko ditulungi Pak Darsono ngene ngono. Ki nyapa kok iso lugu kok ning gunung iki. oh alah Cakile mati perkara mangan jadah. ning ngono kok Iki sejarane mati keloloten untu ya. ayo baby octopus ayo piye piye Wis aja omong sik. Diulu sik. sereten cuk Ya ngombe kuwi lho. Podang kuning Mbak Oke. Eka uget-uget. nggih Pak nggih Oh iya. Minang. esuk awane ngomah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobil miderang kon goleki ora krasa esuk nganti bengi eman yen nganti yo kanyang
dangdut ken. Gubuk asmara. Sansaya dadrot sondranani sun pikat mulut bono. Yo Asik kau ketemu kae kebak srita wayah wengi nganti gagat rina Isin api ya Mas apik. Apik. Ini ndol jogete kaya sing Pak Sigit mare awakmu ki lho. dangdut ngono kok kewalik Tak drong alah tak tak drong bisa ta kok aimu piye to malah ngelok tukang kendang catetan sajroning ati catetan luntur asik banter saya marah ati ngene lho banter aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara Hebat Cakraning Rat. Terutama pengendang Jaipong iki lho. seneng kowe Aimu no. kok nesu lho wong ora nesu hebat lho ora hebat piye bang kanca-kanca Cakraning Rat ya minimal ya sivitas akademikane kabeh-kabeh yoga ki S1 strata S2 isi lho iki isi kabeh iki isi sampean isi tahun pinten Mbak sampean lah iki lho isi tahun 24 iki lho Tidak papat. iya rumangsamu lho Ditus iso berarti. kok ditos Dites. ditos banyu Olah dites siji-siji. boleh dites Boleh, boleh. karepmu dites piye Dites suwuk sing guri dhewe mau lho. suwuk seragenan mah Agenan mau. lho kompak lho Lho, ketok kompak ora mergo bareng. lah terus karepmu Lek dites siji-siji engko endi sing elek, endi sing apik ketara. oh berarti kena disortir ya iku sing ketok elek gak usah dijak sing apik dijak ngono Oh ini anu padha enteng. Sing iya. elek langsung pateni. Iki dadi apa to Mas kok ngetes Kelengake juri lho mbak matane. niku juri sing karepmu mbok tes piye sang apa Saka Balungan, Dembung. Dembung, Saron, wis Muni. Dembung Saron Muni Muni ya. suwuk ki Mas Suwuk seragenan mau. oh iya Ya.
Demung karo Saron bareng. Ji Satu. ro lu. Bisa. Penak lho ya. Hebat, lulus. Niki nun sewu lho Pak Dwijo. Iki notasine niku jenengan ya hafal mesti paling. Lho, ngenyak kowe iki. Apa notasine iki mau? Ora hafal to kok iso. Wingi Ayo wis saiki lulus. peking. Peking iki. Peking. Peking. Khusus peking tok. Khusus peking tok. Oke. Suwuk seragenan mau. 1 2 3. Ayo Lek. Hafal kok. Bisa ya nih. Percaya aku. Bisa. Wah, lulus. Aman, Lulus, aman. Mas, lulus. Iya. Saiki ganti sing bonang. Malah nonton kancane. Bonang loro-lorone. Oh, sing benang. Bonang. Weh. Malah nonton kancane. Engko nek ora bener janganan. Nyambut gawe ora dolanan ya Mas Mandal. Duren cangkokan, leren rokokan, Apa wis dikai? urung. Lah iya Mas. Ayo, bonange suwuk seragenan. 1 2 3. Bisa. Enak. Wah, hebat. Cakrane Percaya. Ini lagi percaya aku. Lagi percaya. Siapa neh? Saiki siter. Wih. Apa sih siter? Gumun nih kok iso to. Kok ditesi siji-siji. Rencang-rencang cakrane rat ki lho. Kok yo kancane manut. nyambut gawe rokokan dhewe. Kok iso wani nyeneni. Modele kaya mandor yoga ngono lho modele. Ayo, Tuanmu kaya potensioson lho kok iso. suwuk seragenan. 1 2 3. Setelanmu bleru sih. Lulus. Hebat. Saiki ganti rebab. Iki rebab. Wah, malah ngantuk. Ayo, cekel rebabe. Oh, Pak Saji. Lho. Wong Kancane nyambut gawe sepuh. kok malah Ya sing nonton. ngalus nek karo sing nom-nom kasar lho karo pini Bisa sepuh kok sepuh lho, Mas. monggo Kakang Mas. Ayo. Monggo Kakas Mas. Kakang Mas. Kakang Mas. Rebabipun. Rebabipun. Suwuk seragenan. Lagi iki lho. Seragenan. Rebab kok iso Tunggal nggus. kalih 3. Setunggal kalih 3. Ya. Bisa no. Ngopo kowe, Ndol? Apa, Ndol? Apa? Malah krungu rebabe mules aku. Wong edan. Percaya we berarti ya bisa. Lho, sing ngempul malah guyu kancane. Sing ngempul ya dites Ndal. Lho iya peh ndelik dikira ora roh kok. Malah guyu kancane. Ayo, Bisa apa? Pul. Satu. Suwuk seragenan. Heeh. 1 2 3. Bater drum. Bisa no, Ndol. Mulai ra karo-karoan. Penting kan iso, wis Santuy, percaya berarti santuy. Bang. Kaya cakraning rat hebat. Cakrane ngrat kok mbok padakne. Suling urung. Sulenge yo. Oh, tak tembak. Suling. Biasanya angger bareng ngetes ngono terus nyawer yogane siji-siji biasane ngono kuwi. Iya kan. Kena tak titeni ngono kuwi. Rencana nggih ngoten, Mas. Rencana mengki nggih kula ndumi siji-siji. Apa? Yo, ya duit tak ndumi duit siji-siji. Wah, hebat. Ngenteni dik wae sing di omah. Wong edan yo. Wis tak gawa nggo Ayo, kowe. Iya. Sudah. Bisa.
Hebat. Oh, kanca-kanca cakrane rat. Iki yo manut kabeh karo Mas Mondol. Mas Mondol, maido plonga-plongo nyacat kualat. Iki paling ora lak pelatih to, Mas. Dwijo. Lah kok Iki yo iso? iso to. Ya apa iso? Paling ora gendeng-gendeng ngene ya ro. Aja kon nyuling, dhek tau tanggapan suling sulinge digawa cangkeme keri kok. Kowe nek momo gendeng-gendeng napa ya roh, Mas? Gak roh aku. Gak roh. Lah kok iso wani ngongkon kanca-kanca? Ala butuhe ngongkon nek ora bayar. Walah. Aja nek kok mung kanca-kanca lah Mbak Eka iki kan asline ya saged ngendang nggih Pak iki. Lho menika pengendang hebat Mbak Eka. Ngono. Ya ben ibu-ibu pesinden sing nembang Mbak Eka diaturi ngasta kendang ya kan iso. Ya sing latih lak ya awakmu to, Dik. Masa mbiyen kan ngelatih aku. Oh. Terus lali duwite entak. Coba Mbak Yosidian Pratiwi. Oke. Nah, Ini Mbak Sing. Panas-panas mlaku Ora gawa payung, sandale diseret, lamaane mlentuk. Surabaya geger, wong sineng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Sugeng dalu Mbak Yosi. Halo bujang Mbak Limbo Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pripun kabaripun Mbak Yosi lagi? Alhamdulillah saya kalau sehat waras, jiwa dan raga selalu bahagia dan sejahtera. Amin. Mas Mondol mbok menawar ngejak Kowe nek lawan duwe bojo ngene iki piye? Yo, duwe bojo ngene iki. Piye? Ya aku ora kok berkatokan. Iku iso kabar-kabaran. Lah mesti awane sumuk. Kok iso ra kok berkataan iki nyapet to, Mas? Sumu sebabe apa lah nyapel wong ya tak kipasi terus mendino lah kok sampean iso Sik, entang wis guluku potel ki engko. Ngomongnya biasa. Kowe jare mau Oh, ya ora oven sah. karo Mbak Yosi. Bareng saiki pedhot. Ndol ora saru lho, ndol ora saru lho. Aku ki lagi arep omong-omongan malah mbok. Paling ora ngejeni nek ro Mbak Yosi ki. Kak. Sing apik. Aja ngrusuhi. Ora paling ora. Ora ijik eneh. Ngali yo. Kowe Wis Mam. ora ijik ae. Sapa? Rambung enekne, Mang. Aku rono. Ngenekno sing banter. Syukur kowe. Ora Yosi. sopan sing apik. Karo wong wedok kok kaya ngono. Wedok ki sing apik. Lah kaya ngono ki jenenge ora sopan. Ora sopan. Ora Ora sopan. sopan. Ora sopan. Ora sopan. Mbah Wo, tulung Mbah Wo kula mengke meteng lho. Ora sopan ya Mbak Yosi. Ora sopan blas lho Kak iki kok kaya ngene to. Ki ngene langsung Nek man. menungso kaya ngene iki Ah terus. ngene iki. Kudune karo wong wedok ki sing apik, paling ora tekok-tekok ki sing sopan. Ah, santun karo iki. iki ae lah. Wong loro kok iso. Kene lho awor aku, Mbak Yosi ben nembang. Mbak Yosi ditipun timbali Mas Kabib sekeluarga Bu Sukatmi ndongake napa dhateng Bapak Suyono Nggih Suwardi. mugi-mugi Bapak Suyono almarhum Nggih. dipun tampi kalian Gusti ingkang akarya jagat Amin. dipun Amin. lebur dosanipun Amin. sedayanipun saged berkahi anak putu. Amin. Amin. Matur nuwun menika dibantu kanca-kanca CFC menika saking Pak Purwoko juragane koperasi pangestu. Nderek nyimak saking Tawang Mangu salam kagem sedaya pandemen cakraning rat. Oh nggih, request pepeling mangke. Oh nggih. Saking Pak Afif Pasian Jatirogo salam nggo kanca CFC Pak Waris Sugiono Surabaya iki penggemare Mas Mondol. Ngono. Nggih Mbak Ira saking Taiwan salam kagem Mas Mondol. Mas Mondol. Ya makasih sedo titip salam karo kowe Ndol, Ndol. Atake Mas Mondol iki duwe penggemar iki jenenge MCK lho. masa ya salam tok, Mas. Mondol Pak Sigit, cinta Pak Sigit. kangen. Masa nggih salam tok. Lah piye? Masa gak enek anu titipan liyane. Ora eneng lah kok Taiwan kono adoh ngono. Adoh lho adoh ya titip salam tok Salam ya. tok. Enek mau Mas Mondol Apa? sing WA lewat aku nanti titip salam juga dan juga ada sesuatu buat Mas Mondol. Wah, hebat. Apa itu? Doa semoga rambutnya cepat tukul. Amin. Iki wis ora mungkin tukul. Mergo kok Sebab iso. Mergo wis tak rondap. Kaya suket. Das Nggih. Wah iki sing ado-ado kok Senori Tuban nusul iki. Nah, wah iki. Hebat. Iki cantrik TBS. Iya. Antri Jono Luko. Coba lagune Apa? menika dipun pinangani rumiyin katresnan sejati Mbak Yosi. Siap.
kalian Mbak Eka nggih? Dalam Kalian Mbak Eka nggih? nggih no berdua. Mbak ta. Ijol karo Mas Yudo kowe karo kene piye? Astagfirullah. Wis ta anu merem kok penak-penak. Masa aku gandeng uceng. Ya apa penak. Enak iki ya mung iki rene liyane. Gentinan aku tak karo sing bagus. Aku ya seneng karo ndas. Lha metu keluke lho, kok metu keluke lho. Padake gym ae. Jin ora. Nek kurang marem nggih. Dal, di MC ini Dal. Lagi Katernan Sejati Mbak Yesi vokalnya. Katernan Sejati. Suaranya sing gede. Baik, Pak ngadirin sekalian. Para hadirin. Para hadirin, Pak Ngadirin. Para hadirin mesti ana sing jenenge Pak Ngadirin. Iya. Para hadirin yang berbahaya kali ini. Bahagia. Nyokot kabeh apa? Bahagia. Para hadirin yang berbahagia kali ini akan kita tampilnya untuk tampilkan biduan kita Mbak Eka Uget-uget dan Mbak sapa kuwi? Mbak Yosi. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Dian Cuk. Pratiwi. Dian Pratiwi. Ora sopan. Didik kita seneng iya. Urusan. Anak pere ndas kok. Ugi disusul CFC Lampung. Menika Mas Agus CFC Kentus. Iki Baik. karo Baik Ganesa. Ganesa. Iya ditunggoni Bapak Ganesa karo ibuke sih. Sing akon mesti kowe mesti. Sing akon kirim salam, ndang kirim salam. Iki salame nggo Cak Yudo nek Pak Agus ora nggo kowe. Syukur. Masuk aku ya ora sithik-sithik. Ora. Lagune Katernan Jati Dal. Nggih. Ayo, lagunya Lagunya Katresnan Semauni. Jati. Jati ini wis entek karek mauni. Oh iya. Katresnan sejati. Yo. Asik.
nggih. Iki kurang afdol nek Mas Kabib kudune munggah melu nembang. Mas Kabib. Nggih no, nggih Nggih, Bekasi diaturi. to. Lah menika. Bener. Malah Oh, niku request lintang asmara kalau Pak. Monggo Mas Habib. Monggo Mas mriki Mas, mboten napa-napa. Oh mboten. Wih, ning Jakarta iki Ngajak dada malah. oh ngajak dadah nggih. Mbok menawi Mas ngersake Kabib. tembang Mas Kabib iki jenenge Kabib sapa to, Ndal? Kabib Rizik. Lah. Omonganmu iso tak caplok. Mas Ah, ya ora kowe Mas Kabib. Wilujeng dalu Mas Kabib. Mbok menawi badhe ngersake tetambangan apa ngersake menika kijing. Kijing untukmu pecah. Maesan. Maesan. kok. Padha wae, heeh. Nggih, menika lintang Lah asmara. niki wonten pamundutan niki ketawise. Oh. Mbak Eka, kayak sampean atasi nggih Mas. Nggih. Monggo. Oh nggih, ngersake. Nggih. Oh iya. Pesen apa kalau Pak Kabib pesen apa kalau Ndal kena? Kabib sapa Ndal? Pak Kabib Rizik. Coba ndal mandap. Monggo. Pak Kabib. Monggo katuran minggah panggung. Monggo. Juk duweke. Lah, lho iki ning kene iki Iki lho. lho wis lho. Ingkang asmane Kabib menika niku lho, Kabib nika. Niki lho Mas Kabib sing iki Ndal. Iki kuwi Kabib B, wong iki sing Kabib A. Oh iya, bisa ae model roh ae. Juk duweke ya. Lah. Wis ning kene iki lho. Iki lho wis iki lho. Repot karo cak kampret iki. Nah, saya sudah sih. Gak apa-apa, ini dasi kathah sosok ganti das truk. Ben nabrak ndasmu ngono. Piye ngersake apa dawuh Mas Lintang Kabib? asmara. Lintang asmara. Kowe iso nembang apa ora? Lho wis diomong. Rempeyek mbak rempeyek. Ngenyek ya aja ngenyek. Jodoh diremet-remet. Mbok aja diremet-remet. Terus piye? Apa? Aja banget-banget. Aja banget-banget. Sikut melantas ya. Iki karo Mbak Ida Lala iki. Ila dada. Oh, Mbak Ila dada Ida Lala. Ida Lala kok ilat dada. Di Spotify ditembang apa? Ditembang Dol, apa? dol. Slendro apa? Pelok. Lendro. Slendro di. Nah. Oh, Mbak Ida ben jumeneng. Cok padha nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel, kudune ora usah ngomel. Ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Ulat aja peteng, yen dikongkon yo sing temen. Mas Darmono. Selamat malam, Mbak. Malang. Selamat malam, Mbak. Oh, malam. Ida. Dol, upama padha legane antara Mbak Ida karo Mbak Eka uget-uget kowe pilih endi? Nah, Lho, lho. Nek sejak Pilih kene ndi? gen iso nyawang. Ya cek mending Mbak Ida Lala no. Ya marahi piye yang sak grup padha wayang wonge kok marahi Mbak Ida Lala Iya, kan wayang penari. wong. Loh, Mas Ali Marsudi kan kembarane. Hah. Oh, Oh iya, Mas Ali Rasudi pancen ngono kuwi. Merah. Marsudi, iya. Kowe milih iki. Lho milih kae no. Manuk manyar suswe dawa. Apa kuwi? Bareng entuk sing anyar lali karo sing wis ana kowe ya. Iya. iya. Jenenge wong lanang jujur iki. Mencle kowe jenenge nek ngono kuwi. Aku ora men-selamin. Piye? Pancen aku tresno karo Mbak Ida. Arep nyapa kowe? Ora nyapa-nyapa. Wani kowe karo Wani. Lho lho. Arep nyapa? Kowe arek karo tresno karo Mbak Ida. Iya nyapa? Bakal wani kowe? Wong kowe karo Mbak Ida wis beda keyakinan. Kok iso beda keyakinan? Mbak Ida ya kowe yakin gelem, Mbak Ida yakin ora. Terus arep ngopo kowe? Ya gak ngopo-ngopo. Nah ngono kok mlilik. Kok Coba mlilik? nek kowe sandingan karo Mbak Ida. Pilih apa pancen mataku kero. Ngene lho Coba cecak kene lho. Ada Mbak Kene Ida. lecah bagus. Badhe tindak pundi kok sajake nyangking batang menika kok Kok batang. Lah nek lho. Batang. nek disawang lho Iki Mbak ora Ida. batang. Apa? Calon batang. Oh iya. Kowe iki iso gelar kudu iso gulung lho, iso buka Iso nutup Kediri kutane, sing dadi bukti lan nyatane. kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. Omongane. Omong karo ngentut. Lah, Mas Kabib ngersakne lagu Lintang Asmara. Kowe kudu nyembadani. Oke. Habib sapa? Habib Rizik. Ya ditesik
iso tenan apa ora kowe tiwas gamelan muni kowe ora anu ngaku aku. Tang. Sak pira? Wong ayu tresna. Alah. Kurang dhuwur nadane. Kurang dhuwur. Wong ayu. Nadane kurang dhuwur. Wah, Wong ayu. Ora kedhuwuran arep bongkong iki, Mas. Menek rejeng ngono lho nek kurang dhuwur. Ngono lho. Oh kethek apa piye kowe? Ya wis. Jare Mbak nang Ida Lala bersama Cak Ndolmon. Cak Mondol. Mondol lagunya Lintang Wis tak ngono, Asmoro. ngono. Dadah. Ah, patene cemburu. asik. Sakraning rap Indonesia. Asik. Siang pantoro ratri mon eling manising hati setiamu bisa anduweni marang sang Dyah Sulaksmi. Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi ubayane kapan balen jani janji sabaya bakti sabaya bakti. Wong ayu. Iya sayang. Aku kinarya tangga susah ning patenku. Wong bapak santap rasa hatimu tresnaku tulus ning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawon sapa raga wis tresna ra bisa dipisahna. Yen wis tresna ora bisa dipisahna. Oke, luar biasa. Luar biasa. Mbak Inggih Ida Lala. menika Cak Yudo karo Mas Mondol impik antuk salam saking Pak Jenderal Bambang Sutrisno. Wah. Marinir saking Jakarta menika. Salam nyimak. kembali, salam kembali. Nggih. Salam hormat Bapak Jenderal. Nggih, mungkin nek jarine mungkin nek Mas Mondol dagele mboten lucu tak tembake ndase. Jarine nek ditembak ganti dastrek. Sing gegong ya ada Cik, Mbak Deni, Mbak Ima, Mbak Ima. Mbak Indri, Mbak Lila karo Mbak Melani pepeling. Ayo ya berlima Mbak Lila. Gini. Mbak, siapa ki sing pacare mondel ki? Melani. Iki pacare mondol sing anyar. Iya, iya. Ya, iki. Salatullah salamu ala Rasul
Pepeling request saking Pak Purwoko juragane Koperasi Pangestu menika karya Ki Haji Anom Suroto sang maestro yang baru saja meninggalkan kita semua nggih Cak Yuda. Mugi-mugi panjenenganipun Ki Haji Anom Suroto antuk kasuwargan jati sinisian dening Gusti. Amin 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 amin. Amin. Dunia pedalangan merasa kehilangan. Kehilangan sangat. Nggih, nggih. Awit kunduripun sang maestro Sang utawi maestro. sesepuh pedalangan Nggih. Ki Haji Anom Suroto Lebdo Nagara mugi manjing wonten ing kasuwargan jati. Amin amin amin. Menika karya-karya beliau digunakan untuk kanca-kanca seniman seniwati sak Nuswantara. Pepeling karya Swargi Ki Haji Anom Suroto. Nah, coba kaya apa? Pepeling, Cak. Magrib lan isak jangkep